Bathara Kresna ndak tampa Yayi Nakula Yayi Sedewa tiba sapadha-padha paman Panembahan kula ingkang putra kembar ngaturaken bekti paman kula ingkang putra pun sadya ngaturaken ya ndak tampa kembar tiba sapadha-padha Koko Prabu ingkang rayi Madukara ugi ngaturaken sembahing pangabekti konjuk ya ndak tampa Yayi tiba sapadha-padha paman Panembahan ingkang putra Madukara ngaturaken sembahing pangabekti konjuk paman pucuk lole-lole gondok mleguduk manumri gantil buntuting kisah muridku sing bagus ndak tampa pangastutine wong tuwa wae mara agi-agi tampan ana nggih kula pundi mugi ndadosaken jimat kadarmanipun paman Panembahan mugi ndadosaken daging kahayuwanan purwa madya wusana Yayi ingkang rayi Ndorati nampi sedahan nawala ingkang sampun kula tampi duk rikala Tri Ari Kalungguhan utusan Prawan Gandhik bilih ingkang rayi kakersake sapejagong detik dinten menika ngawontenaken pasemakan kepareng wonten kawigatosan ingkang kados pundi ingkang Raka Sumedya nilingken karna ngraket Mardaya monggo enggala paringa dawuh yen pancen menika bab wadi monggo kultraken manjing jroning kedaton catur netra nanging yen menika saged bidhangetaken dhateng kathah enggal ingkang Raka Sumedya nyuwun sapa katerangan pengin mangertos napa ingkang dadosaken wigatosipun ngaturi prapanipun ingkang Raka Ndorati Yayi anjraling kang puspita angka slering samirana amrih sekar